Wis kono lah, kono. Kuwi lho, wis, hop. Madu pengalor. Salto tekan terong ya. Oh.
Kendang alon asik ge wage sik sabar ge gimana oh dek iki wagene ya iki mang lho wage selasa ayo ge ya wis
Ya pun ngapurne nutupi kaya bupati Kadikate wae yen mangkale seperti Sadek Apa tak boy kowe ya? Ya Allah, kedas. Kan kanu jebret ketokne wine. Ya Allah. Coba. Allah, telak kucing. Ham, kon ambu sing kluthuk nang endi? Ah, tiga wine iki lho, Dik. Ruang samu jempret iki tok anggap kucing apa piye? Wong iso. Jan luar biasa loh. An dhewe iki tanggapan arang kading ning Kali Sobo iki. Sobo kali. Heeh, Kali Sobo iki jan luar biasa tepatnya kaya ngene iki. Iki mang lagi nerekokne to, Mas. Ya alah, arang kading ning kene ya dikai wedi ya to. Aku ngene iki malah anu iso bahasa Inggris aku ngene iki. Little body. Little body. Heeh. Silite gatel, kebon wedi. Oh iya. I am kendos. This is little body. Yes. This is tanggapan in the Kali Sobo. Dadi kaline ngolah ngalih to. Cara anu iki kowe bahasa Indonesiane. Biasane sing kene Kali Sobo ki sing ngolah ngalih bapak-bapak. Kok iso? Lah ya curono. Cur ning buri. Ya mungkin wong uyuh. Lah ya Kali Sobo. Oh iya, Sobone po wali kok ngendi-ngendi. Jan luar biasa. Luar biasa. Ora umum masyarakat kene, Gus. Adewe masih ana kene hawane kaya ngene yuk mampring-mampring. Nang kene penonton do nglumpuk. Betul. Cah cilik-cilik yo akeh. Akene iki antusiase luar biasa lho Kali Sobo. Jan muga-muga sing rawuh teng mriki sedaya mawon kula dongaaken muga-muga panjang umur. Amin. Lah sing amine banter dhewe tak dongane rezekine lancar. Muga-muga iso tuku sapi, tuku wedhus, tuku pitik, tuku omah. Amin. Duite nyilik yang iki lho. KTP kok. Stok KTP wis lek duit. Aja kaya ngono. Jan kowe macet kowe. Iki mang acarane apa? Acarane ngono iki mau bos naga. Naga tuku reok, Gus. Ya bos naga iki lho. Nah, iki mau acarane tasakuran gebyakan reok. Tasakuran gebyakan reok. AMD ses. Carane A kuwi apa tegese, Gus? Api. M. M. Apa? AMD ses. A tegese api. Api ya. M mantep. D. Wah, gadya reok ingkang sukses. Lah apa lho. Oh, muga-muga ya pokoke muga-muga reoke tanggapane lancar. Amin. Muga-muga guyub rukun. Amin. Mugi-mugi ning kene jan sedulure kabeh ngrembaka. Mugi dulure tambah akeh, saya tambah akeh dulur, saya akeh rezeki. Heeh, kaya ngono. Jan iki ngono dhewe rame ngomong arep ngomong tok. Iya. Ayo dilekasi. Ya wis ora maido pokoke. Oh. Wala, oh bose wis ngomong kok. Bakulan buah naga. Oh alah, naga tuku reok. Bose pundi? Oh bose dodolan buah naga. Abi. Duduk. Sini Abi. Jangan sama Ami. Oh, Mas Abi ada tamu. Jan moga-moga bakulane tambah lancar, Mas. Tambah sukses. Sehat selalu pokoknya. Nah, yo Ham lanjut temek-temek alon-alon yo. Wayahmu ki, Gus.
Kowe terima karo blekok mocrot. Wis seneng ngomong sing gede lho, Gus. Iki kok marah udan ngene iki lho. Jan, Gus. Cik. Cik. Di mah. Bah, lah iki nek cara buahno ora buah naga, Apa? Oh, iki ngono buahe modele sirkaya, pelem, cemluwet mlentung. Oh iya. Carane kotak-kotak. Lah ning gonamu iki buah naga. Apa kuwi? Alah ora percaya jujuran. Halah. Kuwi ngono ibaratno buah telo. Lha kok iso telo iki? Telo pedemne lho. Teloke kudu buah celuk. Wong buah kok telo iku peneng Sakmene kabeh buah, Gus. Ibaratno rambutan. Rambutan cara iki ngono. Apa? Iki ngono pelem. Ha, sing ana dhewe kae jaremu apa? Kae mang sirkaya. Sirkaya, sandinge sirkaya mentega. Sandinge mentega kaya ngono kuwi semangka. Iki ngono sing tengah iki jenenge buah telo pendem. Cek to. Aku lagi ero. Buah kok telo iki piye neng. Rene. Kowe iki apik dhewe lho, Dik. Kowe iki telo ki apik dhewe rene. Lah, nggih ibu-ibu. Sakmenika keten iki buah telo pendem. Wah, bose sik enom. Jangan luar biasa. Iki bose. Bose kuwi. Heeh, Abimayu. Iki. Bose. Mas iki isi. Anu Pren. Nah, iki Mas iki bor. Kok bor? Bor apa? Bos. Oh, bos. Bos pasar buah. Endi Mas? Jakarta Pasarindo. Tak golek iki kok ora enak to, Mas? Lah nek mau golek ini ngendi nang pasar legi kene lho. Ora aku ado-ado kok badekan. Badekan. Kowe iki kok badekan kowe iki. Modelmu kok ini. Heeh. Oh alah. Kok badekan niki. Lah yo. Piye? Buah telo. Ora. Badekan. Sik to. Iki apik-apik iki buah apa? Iki ngono. Heeh, iki. Heeh, iki. Apa? Sirkaya. Kuwi sandinge ngono apa Gus mau pelem. Pelam mentega. Iki mentega. Lah kowe ora ora aku buah apa? Alah roh aku. Ora roh. Alah kowe. Apa? Ora roh. Ora roh aku. Piye, Be? Kowe mau keramat jati mau lho iki. Ora aku ki goleki bos iki to. Tak duweloki kok ngendi-endi ki ora temu-temu lho. Lah aku golek nek pasar legi celok. Wong nek Jakarta kono lho. Aku ki wis nusurono, Mas. Tak ewangi adoh-adoh teko kono ki ora ketemu. Endi? Teko Jakarta kono. Kowe kuwi dingin ta sing gandul truk dingin ta? Iya. Cantik tole. Aku suwun ngene. Iki fotone tos, iki putrane Mas Abim. Heeh. Iki putrane. Putrane Mas Abim. Lebane wis anu lho, Mas. Heeh, pun gadah gak anu yoga. Niku putune Mbak nika. Mbah. Tiwas aku kaya ngono, Mas. Mas isin aku. Aduh. Kowe nyapa ta, Prit? Aduh, berat-berat ngono. Lah kae lho wong kok iso. Piye? Aku ki sanggereokan ki mesti kok wetrek-etrek iki. Sing ngetrek-ngetrek kowe iki sapa to? Mbok yo sing apik, buah liyane apik-apik. Loh. Aku ki mbok yo sing sisak, sing leci lho ora lho telo lho, Cah. Wis. Pelem, Gus. Pelem. Pelem sing apa sih? Jelasno sih. Dipangan codot. Lah kuwi dosak, Mas. Wah, nice. Iya. Lah iki ngono pilihanmu lho, amla kok tok nyek iki piye? Lah iki pilihanmu kok tok anggap telo kuwi lho. Ya Allah, Dek, iya iki mau pilihanku ya Wis ngene Allah. iki. Jan, sik kene pilihan. Kamu jangan gitu. Kamu tadi saya jemput dari Badekan loh. Kamu jemput pakai apa? Saya tadi pakai itu yang roda 4. Apa? Bukan. Selepan loh, Dek. Kamu
anu tadi lho tak tumpakan edek-edek. Ora lho, ganongan ki sing liyane iki apik-apik nyebut aku. Sing kaya leci tanpa biji, sing pelem tanpa peloke. Lah kok iki ning kene aku dianggep telo. Kowe disebut kowe apik piye? Tapi telo ki ya apik lho, Dek. Apik. Heeh. Polo pendem. Polo pendem. Ibarat ora ana sego enenge telo. Lah, marek ki to? Marek to kaya toko kowe. Hah, sapa? Ngerti kaya ngene iki lho diwulu nggih. Nggih obat ya meneh. Ora lah, Dik. Kowe buah karo telo pilih ndi? Ya genah to, Dek. Milih Iki kan apa? musim panas. Heeh. Aku ya milih mesti buah. Lah kok iso? Lah iya wong buah ki mesti manis, legi, seger. Ora apa-apa, kowe pilih buah ora apa-apa. Aku tak telone. Lah kok nyapa Putra pilihanmu lagi. Aku suka telo biar kamu tanggung ngelekoban. Telo iki kok ngingel kobat gumun aku. Lah Kowe iya. kok ndek kanca kaya ngene to, Lah Dik? trai buah kok iki kok. Iki gejak gosok. Ora, wong telo iki golekane angel, langka. Langka, Dek. Masih kare telepon yang metu telo. Kak Maji makane telepon aku, senengane kan telo. Kowe senengamu apa? Buah. Buah. Heeh. Buah ki manis, bar kok rasane manis. Manis. Bare luwe to. Lah nek telo marek ki. Marek ki opo? Marek ki. Halah Dik. iki tak onceki lho boleng kabeh iki. Lah kuwi nek telone wis tuwek. Lah yo Anu ora. Lah kowe telok enom apa tuwek? Tadi kok. Enom. Enom. Heeh. Lah kok sontrot tok. Wah, iso. Wis jepret. Wah, lho ya to malah nguyu. Wis jepret. Wah, iso. Wis jepret. Piye-piye. Makane kowe iki nyadaro iki ngono buah. Lah kowe polo pendem, jati kan wis kependem tukul. Lah, saiki ngene. Aku kependem, iya toh? Iya ora apa-apa. Iki lekas dukul. Ya penak sing kependem kuwi lho, Dek, ora dadak ngegoleki. Omonge sapa aku duduk suwek ya goleki ya dene kok. Dadak nyukili kok. Oh sapa omonge. Ayo Ham, buktekno pilihanmu. Ya, buktekno. Wah, iso jajal apa? Ah, Ya wis. Ora apa-apa, Dik. Masih kowe telo kependem. Aku panggah tresno, Dik. sik ibu-ibuke tekono no. Nyapa? Senengane golekane telo. Alah omonge sapa kalau senengane tempura. Cimol, Sik. cireng, gareng. Lah iki generasi micin lho, Dek. Lah kuwi senengane anakmu kabeh. Wah, tak omongne. Ngomongke sapa? Wah, iso. Hei, ngomongke sapa? Aku Dek iki roh para tuamu tuku seblak. Ora sah kemlelet. Ditip iki. Wah, enggak iso. Dang, dibuktekne ta. Buktekno. Heeh. Iki senajan telo ya. Nggih, sak menika telonipun sampun kependhem ndase. Ya ta, wong ngene ngelone ya ngene iki ya Dik ya. Delokan malah arep nandur telone ngono. Lah iya. Aku kan wis omong to, Ham. Ngene Ning iki lho. kene iki nggone rada macet. Ngene iki lho, oleh-oleh iki nek telo. Kok jakot kene iki ajal wedok kowe. Lah makane kowe iki aja ngono ning aku. Lah iya ya Dik ya. Wong wedoke kudu sabar ya Dik ya. Sabar, Kudu dimang ya Dik ya. Heeh. Wong lanang iki nek kualat yo ngono kuwi, Mas. Piye? Ya ta. Ya. Larang. Wong lanang iki ya pantang menyerah lho, Ham. Dibaleni neh, Ham. Tenan lho, ya toh. Dibaleni neh. Oh, Oke. oh dibaleni. Oh, wong lanang kok. Yo. Ayo lo.
Kancaku bar mancep lho kok malih setruk ngono. Jan ya to, sing tok anggap telo penak to. Nek, Penak toh? penak dokku penak. Lah kok iki pecicilan lho, Dik. Apa? Lah makane nek kamane aku joget iki dihayati. Yo dihayati. Oh, kowe dihayati. Iya. Yo. Tak hayati kowe. Ah, misalkan tak hayatane. Cek ora trimo. Yo. Mimi dulu. Traya anu hampir ya. pola Gus. Traya pilihanmu rada kongslet tok, Tre. Ora konslet jarine dihayati. Dihayati kene ndonga ben menghayati. Kowe jane asine ora kok jaluk dihayati ya. Tukang sote iki mesine mbok ada di model ke Meneng kok. Menang lah kene nyaplok kowe kowe dibok padoni. Iya. Galakmu buang lho, Gus. Aja pola pendem. Ora mati pola pendem.